Ya Allah ya Gusti Kang Maha Suci, arwis nyawang wong tuane Bayawati Rama Bayantaka gawe pikiran yang keturunan, gawe pikiran yang anak, kaya wong sing paling eman cuma mandor kanggil kang abus muda nang ora ilok ora pranti Rama Bayantaka ninggalaken tugas, ninggalaken pegaweane dhewe. Tugase Rama dadi kemit ning Masjid Agung Ciptarasa. Setiap Jumat pegaweane Rama, kerjaane Rama nabu beduk. Tapi barang sekian dititen-titenane tak deleng-delengaken ning Bayawati setiap Jumat. Ora lokan hadir ning Masjid Agung Ciptarasa. Ya Allah, mandat menjare Gusti Sinuwun, nunggu kehadirannya Rama, nunggu sitekane Rama. Tuli arep sapa maning sing nabu beduk. Mangkane jare wong ngomong sing nabu beduk dudu Rama Bayantaka ora enak. Tantang ora mati keluarga desa, keluarga Bapak Haji desa. Bayawati sing gade keturunane kadang-kadang keder arep takon ya kepriben, ora takon ya kepriben, sebab khawatir salah. Anak permasalahan apa? Priben bae ja enake Rama ya enake Bayawati, blenake wong tua ya blenake keturunan. Ya Allah kudu priben. Rama Bayantaka bakane omahku sasa bae, ringas bae. Biasane bakal liburan ning omah ora kan kaya konon. Selalu tenang. Barang sekian mah disugi mangan ya beli gelem dipangan, disugi nginung ya beli gelem dinung. Tak deleng-deleng akan tentune lagi pusing. Ya Allah. Barangan Ramane Bayawati mawis keceluk nyanggalak keras kepala keder kita sing dadi anake kuatir takon ya salah non lang diang bede wiak bae kuno bocahku ya. Iya Kang langka batur-batur ipada men disiramane senok ya po Bu mau nema anak miang manjing metu baik kita beli ditakon-takoni keder. Itu rupane bingung temen mikir apa sih? Mikiri wong tua anu nema Kang langka maning Kang. Wong tuane lagi sakit. Beli. Oh, kenang apa sih wong tuane? Ya biasane ku Kang, biasane setiap Jumat ku ramaku langka ning omahku. Iya ada di kemit masjid. Iya ora Kang, biasane nabu beduk orang.
si enakan jebak kasih nabu bedug ramane Bayawati ku konon je jari masyarakatku ya. Iya barang sekin mama Isma gak takon Kang. Oh konon takon iya. takon ramane senok. Iya jare mama Isma ku mengkene nok je. Nang apa sih jenok hari Jumat bedug lilok ditabu je. Apa sih ramane senok aja lagi sakit tak ora sun. Waras anone maramane. Waras anone makang. Tapi anak bayi ngumah kono. Anak bayi ngumah kita ku keder beli Kang. Ku jawab ora. Tuli je sepi bae je saben Jumat jelang kesuarane bedug je. Oh, jare mamaku bu ya takon. Jare mamaku bu kene ki Kang, mamaku tampil ki. Kelangan ning setiap sholat iya. kesuarane bedug. Jare mamaku bu takon, mama Bumi ya pada takon, mama Lurah ya pada takon, Bapak Kapolsek ya pada takon, si Bapak Sembokar iya. Kaget kita. Pai ngasenak wis linglung ya kepikiran. Iya kita membocah gaus linglung. Enggak sabun oli larutan. Ya ampun wong bulan mati warang-warang kena. Wis linglung. Iya kita makan yakin nasi bocah none pikiran aja mana-mana bae mulane gaduh. Ya bu separuh mana separuh mene di paruh-paruh. Kita membelang edan bae. Mau enggak masih bocah wis edan mah. Wayang jare mama Isma. Yo mau larep sabunan mete anu larutan. Aduh temen ya. Ya maklum ya Kang. Bocah gaya wonge ora. Oh, pikirannya mah bokat wis mana-mana. Iya, pikirannya mana-mana bae barang eta. Iya, wis kita kekini Kang ya ari mikiri wong tua bae ya. Melang mantak gelis tua. Dua laki dah durung ora Kang kita. Ya iya, mulane senok mah wis gede dhuwur kaya kono ndrong payu-payu laki soten wis wuru dewek, bakaramane senok mah. Apa sih Kang? Wonge galak. Iya kok. Kayak komon. Karena bocah dolan digebak-gebak. Digebak-gebak dak nek bebek dipantungi. Dipantungi dak nek tikus. Dadi kene langka kene. Langka kene Kang lagi ning jabak. Ya wis amang kok kita pentulan ah. Ayo Kang mene pumpung langka rama. Kita ne bebas arep sapa bae are wong perawan mah bagaikan pisang di atas meja. Ya iya. Sapa bae ya Kang ya. Ya bebas becik bokat ramane senok tekakat elon anak kita mah dolan gampang ngantur ngopi kono aja watir bakar ramah sing lawang arep dikane mencik metune sing lawang guri kono beli ya kono umpet-umpetan colong-colongan Kang kin sehubungan anak surat ya dibaca dingin dari Mimie Ibu apa? Bu Hajanudin. Kok dingin kaketir kita kikili. Apa tulisannya apa matanya kita nih ya? Mantaknya mah kita masih bocah nih. Nggo kacamata iki, Bu. Kok sing gampang-gampang dingin ya? Kangge Mimi Kadmini jaluk lagune jodoh gantung. Sareng Mamae Cindy Papae Sopi nyuwun lagune Juragan Empang sareng kangge Mas Gunawan Putra Bungsu Bos Ayam nyuwun lagune Kekejos Beling sareng Mamae Kembar sing bayari Angyi nyuwun lagune Juragan Empang sareng ngormati Mama tuan rumah Mama Hartono Mimi Neti minangkah Mimi tuan rumah sareng Mama Kubu Mama Bumi Mama Lurah seperangkat desane Geding sing dormati sareng Mama Isma wong sing paling eman sayang sedulure Aa Kosim Yayang Beben Centia nah Juragan Empang karo jodoh gantung jenang dadi siji bae yuk kelingan beli kan kanggo ngormati Mimi Kadmini Mimi Burhanuddin kanggo Mimi Kadmini sing lagu jodoh gantung
batin kesiksa kesiksa mikiri cinta hubungan dibloni nikmo tua Mama Hartono Nene Nenti Nyonya Prigelibu tuan rumah ibu tuan rumah mangga hubungan Papa Sopi bertahun-tahun Papa Sopi sing paling borak Papa Sopi putra bungsu putra bungsu putra bungsu bos ayam sayang putra bungsu bos ayam putra bungsu bos ayam Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi mata besar borong bos ayam putra bungsu bos ayam sing akeh duite bos ayam putra bungsu Mama Ilham Mama Ilham Mama Ilham bos ayam putra bungsu bos ayam Mama Ilham bos ayam putra bungsu desa pamit Mama Iis Mama Iis Mama Iis Mama Iis oli demenan ora oli kawinan Mimi Iqbal wanya turu Mimi Iqbal angger dewek-dewekan Mimi Iqbal sayang Mimi Uum matur kesuwun kanggo sapa no Mimi Iis cuma bisa nyambung pipine bos ayam ora bisa bos ayam dadi sejine putra bungsu diborong nih putra bungsu sun hubungan bos ayam bertahun-tahun bos ayam sing paling borak asik bos Taiwan asik paling sayang Papa asik terus diborong bos Taiwan bos Taiwan bos Taiwan asik bos Taiwan bos ayam putra bungsu bos ayam alah diborongin bos ayam Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi terus bos tembelek itu bos tembelek ceh bos ayam oli demenan oli hubungan bos tembelek bos ayam sayang wong sing paling boral bos ayam bos Taiwan kanggo Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi Papa Sopi bos ayam cuma bisa nyambung pipine bos ayam ora bisa dadi sijine bos ayam bos tembelek awan bos ayam
kesuwun. Iya, ibu tuan rumah matur kesuwun, bu lagi repot ibu tuan rumah. Bos ayam iki bos tembelak. Aduh, ya Allah anak bayi ya. Matur kesuwun Asep bos Taiwan. Anak bayi nih nyanyi ragam carem sedulure tuan rumah. Iya kayak wong aja batir ya ningguri juragan empang anak pengennya apa baik. Duh, senajan dilali-lali ya beli bisa lali. Dilelipur ya beli kelipur priwen bae gawong tua ake sing pada ngomong akan ramah bayan taka kakang bayan taka. Assalamualaikum kakang. Waalaikumsalam. Pada mancing kabeh. Wis Kang, wis mancing kabeh. Lah kasih ketinggalan. Nah, Kak. Iya. Ompak kalau Pak. Kaget kita makin dua tamu kora ilong kora prantik ini. Kok gak? Siapa kasih sampeanku ya? Oh, senok sabar. Samar. Pulau Rancang, Ki Ageng Pulau Rancang. Ki Ageng Pulau Rancang. Nggih. Sekanca balane. Pinangka bawahane wong tuane senok. Iya ya, bawahane Rama Bayantaka ya. Nah, yo tuane senok sampai kasih kana. Kuwara kuno kulane beli mendak-mendake sampean ya. Samar. Kula putrine anake. Singaran sapai kakana. Bayawati paman. Oh, Bayawati. Oh, iya. Yang keturunan nenek Kang. Anake gini kok. Iya, lagi cilik mah blesak kuno. Iya, lagi cilik mah blesak. Lagi cilik mah kosi kromot. Iya. Wetenge blendi. Iya, kosi barang gede. Ayo ya. Ora. Gembleng ya. Beli gembleng apaan nih wong awak kayak piting. Ya, bocah. Denok ya Kang ya. Ora denok ora Pak. Lucu ya. Ora lucu ora Pak, pusing rakam. Apa? Ngerakap. Cok kayak konon gak Kang. Iya, sun pengen mesen aku blesak. Iya, sakin masun ayo. Beli barang sakin mah kusin apa nemen. Nah, Ngeling di. Wongnya bagus beli Kak. Olo, ya bagus ke kita kalau dewek kemah. Bu teman gak? Masih bagus nih ngapane? Aturan kayak anakan geledek, bagus. sok sing sopan. Iya. Bagian kian sifatnya bocah wadon, tapi anaknya pemimpinnya kita kok. Ya iya wajib dihormati. Wajib dihormati, wajib disembah. Cok sampai nih mono takon. Siapa sih kuno pamanarane ko? Oh, sedok durung weruh. Iya. Si Jengkok. Aja jengkok, bakal jengkok wadah perhati dodok. Siapa sih paman? Oh, blekok, nok. Aduh, bakal blekok mani sawah-sawah, panik keraca. Duh, rewel nama. Asal nak kokoknya bae sih. Ya mung bae nak kokok-kokoknya kesejen nur. Tadi siapa rane? Nanang mangkok. Pengen tutang panah. Si nanang mangkok. Perang saneri mangkok tuaran uang pasangan itu tuaran uang itu apa? Bakal mangkok kok. Golongannya piring. Iya dah rombongan sendok. Ya termemel baik kok. Rasudius wonge blesak karane tutu mengkono nok pokot mangkok salah ya jaluk di pangapura nok maklum mari mangkok mak Ageng sok kadang-kadang bener sok kadang-kadang soak kuno nok ai wong soak kuno digawa-gawa mene kok Wis weruh soak digawa-gawa bae kitaku. Ilah ka maning yongan kok Ora mangkat disusuli. waduh saking apa sirane kok Ngapane? ya saking bae sirane utang Utang atur ora piro rapan ning kene mah. pira Atur 10.500.000. 10.500.000 diader bocah Lah angkot kosi mah sampai 28 juta. ini tingeling ai tingeling aduh paman maaf ya Nggih, berkat kula kurang sopan mangga diaturi
lega setapak paman mangga matur kesuwun dodok mangga dodok kok dodok bersih kulane gawis dipel bersih mangga pripun paman Inok ayo kita kan tamu ya pengen disuguhi beli ya itu kurang naik baik bocah kia yang kok gak ngerti tuan rumah eko sampai wisung ya orang disuguh-suguh tau kokon dodok mesti kon suguhan sirama ya wong mah kenalan dingin kokon dodok dingin nembe toli disuguhi kita kikeder kini paman harap nyuguhi gula watu nentok wis ada karo gula watu mat kanok karo pasir baya ada pasir ada nok wis karo anu kuan adem anu do Coca-Cola beli Sprite karo gula bibit bae bocah Adem Sari kiri mangkene nok ya bisane kabeh para ki ageng teka ning panggonane Senok iya pripun hari sebenarnya mah pengen ketemu kelawan wong tuane Senok Kakang Bayantaka Rama Bayantaka nggih ya mantake makana wonge ka mancing metu maune anak terus metu maning mancing anak nune mah mulane berita takon keder nggih keder aku kaya wong apa ya paman ya kaya wong bingung kekebingungan kan yari nama coba gano kongkon mene kula pengen ketemu gini nok kula kiwatir salah baik gini paman tapi beli mantak dadi apa ya wong barangnya anak tamu ya paman ya nggih kono nggone ya paman ya nggih tak undang kok awas sing sopan apa sih ya jadi pada akan kaya mau beli siraneku oh iya kian mah Kakang Bayantaka weruh watak karakter Kakang Bayantaka kok tadi kini umahe kini gini kok oh si bagus umaya ya bagus sih nganing Bayalangu iya mong sejen ke rumah kita mah tingkat ya umahe aduh lamun udah tingkat loro nih gurih kah Rama Bayantaka Rama wonten tamu Rama siapa sih bayi empu iki pirang-pirang gawa duit beli bakal beli gawa rezeki kokon balik maning tamune rayi mangga Rama mangga hari tamu belai makon balik maning rayi ganti tamune butuh gawa duit bae rayi aduh Kang waras dah sampean ki Kang sabar ta sampean ki kurama tamune kurama bayi kula Rama sing arane tamu iki pada karo raja rayi ya nggih kudu disenggrama saduwene sing aran tamu rayi ya los luruan jamuan rayi ya sing sekirane nyenggrama tamu rayi ya Duh Rama keder Rama gula watu nentok saanane rayi ya sing aran tamu beli kudu-kudu jaburan sing enak beli kudu-kudu panganan sing sedep rayi ya najan banyu putih iki wis dadi sumbaning rayi banyu putih bae ya hayang onon bayi wis kok godhog dingin ya Rama awas ya nok jaburannya kacang gawil nok duh tamu ora temen ya bakal kacang gawil yamping ya wis sana ari kacang grawil mah luruan nok ya nggih Rama nggih mangga paman nggih kulane badhe damel wedang nggih nggih nok assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah netes wong islame ya kosi paseh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya kita kan anakan kiai Ki Ageng Grendul ya pripun sampeyan ku wilujeng kuno Gusti alhamdulillah kok waras waluya jati temu ning waluya amprok karo siramaning ya kok ya syukur ari waras mah Gusti dongakaken supaya sampean selamat sebaliknya sampean durung suwe dongakaken kira-kira selamat rayi pulau ranjang nggih Kang dudu kayang konon rayi ya
maksudnya permasalahan kiyen aja sampai krunguning keturunan raye. Oh kira-kira sia kini kan. Priben raya hasil tugas sing sampeyan ki sampun kula jalani kini Kang. wis dicolong tabu peduk Sidaguri raye. Sampun Kang. Berhasil raye sih. Ah ya berhasil. Oli gawe berarti. Oli Kang. rombongan sahabat dingin lah. Mulane sun percaya ning Sirakok, percaya ning Pulau Rancang, percaya kabeh ning Jalaksana, kabeh percaya ning kiageng-kiageng bagian kidulan. Kesuwen. Karena sampeyan wis bidange calang colong, cepat seleput. Ya mungkin di Gusti kula mah celepet-celeput ke dikongkon sampean ora. Weruh yen mangkok bengen ahli gatang gotong. Weruh Iya. ahli matmet weruh. Iya kita mah. Pantes nugasaken kula ya Kang. Iya. Dadi wis ahline kula ki Kang. Wis ahline. Iya, anak Kang barang wis Ana barange raye. Hah? Non. Di Apaan nih? si kongkon Jawa beli kan Oh, tabu beduk. kongkon Jawa diora Iki anak. anak seragam Jakok ndelengkok karena rong wulan tek tinggalaken Masjid Agung Cipta Rasa. Nah, ini semangga Gusti. Oh. Bener beli kudu Gusti tabu sini kolong. Kin sing dadi gogon tuone wong Cipta Rasa kene kok ya. Oh, barangnya tableh sak ya Gusti. Barange blesak tapi gede manfaate kok ya. Apa sih kuno manfaate? Kiyen ki sing ngarane tabu beduk Sidaguri kene kok ya. Oh, masih terasa. Masjid Agung Cipta Rasa kan ana beduge. Ya iya. Los gantiin tabu beduge kok. Moal mangsa munia kok. Ai kono. Oh. Mangsa munia yen dudukin tabu kok. Oh, berarti wis manunggal karo tabukun ya. Tabu beduk Sidaguri. Iya. Nah toli sejene isun sing nabuh beduk Sidaguri moal bakal enak kamu nine kok. Apa sebabnya kono Gusti? Lah kuwi niku suwijine kenyatuan batin tabu beduk lawan jiwaning Bayantaka kok kaya Oh, ngono. wis menyatu. Oh, bukatan pengen jajal kok ya. Sok endase sira sing jadi beduge kok. Aduh, ampun ke among bokatan pecah. Monggo. nanging maaf gini Ya. Kang Bayantaka ya kula ki masih durung ngerti gini Kang ning tujuane sampean kenang apa sampean sing dadi pengurus kok nintah kula kok nyalong tabu beduk Kang. Sengaja rayi Pulau Rancang ya. Mulane isun Bayantaka ya rong wulan tanpa hadir ning Masjid Agung Cipta Rasa orah nabu beduk Sidaguri sengaja Apa kono Kang? supaya tanpa kecurigaan yen isun kang ngemet tabu beduk Sidaguri. Justru rayi Pulau Rancang lan Ki Ageng sejene kongkon ngemet tabu beduk supaya wong Cirebon ki beli curiga ning isun dirayi. Ya tulis sampeyan kanggo apa sih Kang? Sirama beli weru rayi ya. Nggih. Beduk Sidaguri sing ana ning Masjid Agung Cipta Rasa. Benar. Tanpa tabu bedukin ora bakal muni selawase beduk Sidaguri. Nggih. Apa bisane Bayantaka ngemet tabu beduk Sidaguri? Iki siwijining unjuk rasa batin, ora kepuasan sebener karo wong Cirebon, ora puas kelawan Gusti Sinuhun. Sawijining unjuk rasa ning batine isun rayi. Oh, gitu man kanggo peringatan Kang. Sekedar kanggo mencoba. Apa sing jadi pitakonan kepengenan yang Bayantaka? Ora dimengerti Gusti Sinuhun Gunung Jati. Tun kok sampeyan pengen cita-cita apa sih Kang? Lah, lok jebelaken ning kemampuane Bayantaka Siramar rayi. Turun paham kula mbak gini Kang. Selawase Bayantaka nabu beduk Sidaguri. Maksudnya kira-kira ada peningkatan, kira-kira setitik rada terhormat, setitik rada katon ning rakyat Bayalangu, khususnya ning Kecerbonan, pengen jadi imam ning Masjid Agung Cipta Rasa. Oh, tadi jare dhewek mah sampeyan ki kanggo protes
pinangka pengen naik pangkat kono hayang konon Rai aja jadi kemit bae aja selawas-lawas jadi kemit jadi kaum tugasnya ngepel bersini masjid padahal isun mampu jadi imam ning Masjid Agung Cipta Rasa. oh tadi sampean ke tujuan hari sebenarnya mah cuman pengen jadi imam pengen jadi imam ning Masjid Agung Cipta Rasa. Padahal singar wong Cirebon ku munafik sebenarnya sawerwe mah pripun sih Kang selawas-lawas meneng Cirebon terkadang wong Cirebon ki munafik sebenarnya loh sampean ngomong mengkono pinter cara dewek wong Cirebon sebenarnya biasanya mengkono selawas ning Masjid Agung Cipta Rasa ngerokaken ceramah kiai nggih ceramah para ustad nggih nyata-nyatane bohong Kang nyata-nyatane bobat Rai pripun sih Kang jare Kanjeng Sinuhun Sunan Kalijaga nalikane siar Islam ning Pulau Jawa nyebarakan agama Islam tanpa bayaran Rai yang ya nggih tanpa upah demi murid-murid agama tapi kiai zaman sekian tak rongokaken ning Masjid Agung Cipta Rasa pirang-pirang kiai sing blesak morale pirang-pirang sing blesak pikirane kiai apa konon contohe apa kono Kang contohe Kang satu gambaran sing nyata pernah ngrungu nggih kiai diundang ceramah ning Tangkil dakwah siar Islam Kanjeng Sunan Kalijaga ceramah dakwah siar Islam tanpa bayarannya cuman syahadat tapi kiai zaman kini tanpa kurang 2 juta nek beli bual mangkat berarti jelas kiai mau urip ning sajrone agama padahal isun gak mampu tanpa bayaran pengen niru Kanjeng Sunan Kalijaga tapi orang mengerti Kanjeng Sinuhun kelawan bayangtaka perjuangan demi perjuangan tapi apa hasilnya nggih Kang mulane tabu peduk tak colong iki sewiji dan protes karo Gusti Sinuhun Rai tapi kian maaf gini Kang ya dari pendapat ulama kejadian mangkenen ki Kang ya cilik ning witek gede wae gini maksud Rai ya cilik ning witek kejadian mah cilik cuman hilang tabu peduk tapi resikone gini Kang resikonya pripun Rai otomatis kadang pinangeran kekelangan gini Kang enda temen Rai enda temen bayalangu kudu berdiri kaki sendiri apa bayalangu orang bisa gadikakan dewek Rai bokatan sirap dari pinangeran tekangkat pinangeran Pulau Rancang nggih bokatan mangkok pengen jadi pinangeran Grendul ya lah pinangeran gendul mah Grendul oh Grendul siapa kono Gus Aris tidak kan asal sing Grendul iya bro Grendul ambo beli weruh sakalora kesik karena Grendul ya maklum kita mau ning desa Pulau Rancang Grendul kesik goblok oh kuno iya kalesan wong kana ya toli para mah belum memiakan ya kok kira iya atau ratu atau si rumah Cangkingan Kedokan Jagapura Pulau Rancang Grendul ya gesik lah iya siap dibacaki please jadi pinangeran Grendul orang mati kurang dibacaki ya goblok yari sampean dia tujuan mangkonon bakal ada watur Kang pasti terdukung iya bokatan Cirebon Jaya ana acara lumban acara apa Kang lumban apa Kang dari yang pirang tahun siripar kau bengi mah bisa ngomong ini par lah iya bokatan ning Cirebon anak acara muludan Bayalangu mendirikan muludan bokatan ning kana acara rame-rame Bayalangu gawe oh kira-kira bersaing ya Kang bersaing aja disangka bayang kaki orang mampu kanggo berdiri di kaki sendiri Bayalangu
Nggih. Kayang konon tujuane Rai. Ngenak-enakaken sira kabeh kakang kisah bener Rai. Ya toli pokat bae kang ari sampeyan sukses mah. Pokat bae kula kebagian enak supaya wong gede ki ngerti aja pengen dihormati bae ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana tahu Kang? Kok dingin gak kok? Pokat sama-sama Rai kita mah kok. Ari sira masih mengenal beli kudu kok. Publik kenal. Kaya mau ngemis buah apa kuno? Hari sira kabeh pating delopong. Beli pada kenal. Kok dingin gak sampean ke sapa kasih kanan. Sira ki gopar ya. Kula Ki Ageng Pulau Ranca. Iya alias gopar. Nggih. Ya samar karo ingsun ya. Sapa kasih Kang? Batalumut sing Oh, Ki Ageng sing krangkeng. Sing krangkeng. Pantes sedulur tuane kini kok. Oh, sedulur Kakang Bayantaka. Sedulur tuane Kakang Bayantaka. Iya. Hari sira lagi pada apa iki? Ya lagi dolan bae kini Kang. Bertamu seba. Bertamu Biasa, sepeda wis lawas. Ora amplok pedok tadi pengen ketemu. Nah, biasa bakal kerjaan pada kumpul-kumpul. Ya, singarane wong bebaturan meduluran itu mangan ora mangan sing penting kumpul. Nggih, dudu mengkonon Kang ya. Ari sampean ada sing krangkeng tumekak ning Bayalangu ki ana keperluan tak kene Kang. Ana perlu karo pimpinan ira, ana beli. Oh, pengen ketemu kelawan Kakang Bayantaka? Iya. Kabaran anak nggih. Coba undangan bahwa ana bantalumut kon ya sing krangkeng. Nggih. Kang, Kakang Bayantaka. Ya Rai. Ternyata tamunya itu wong sedet Kang. Sapa Rai? Sedulur tuane sampean Kang. Sedulur. Nggih. Niku Rai. Kang. Waduh. Oh, saking kangenek kudu kok. Sedulur kita kene. Kakang kita. Si Kakang emat cilik sampai mau si gede dhuwur. Ada teh baka adi mah kadang-kadang gede. Iya. Ndak kari sih. Heeh. Tulis sira kita kalembetahan temen ya. Maksudnya piben Kang? Wani jagat panas teletep kayak kenen ngurung bening jero kameran. Lagi wirid Kang. Lagi zikir. Bagus. Singarane pendekatan diriku penting. Waras sampean Kang? Alhamdulillah. Dodo Kang bebarengan. Iya. Jam pira sing kanane sampean? Waduh. Kakang Kirai sing umahe ki pentong mangkat Kakang Muni. Pentong mangkat pribene maksudnya? Astagfirullahaladzim, kewalik. Pentong Muni Kakang mangkat maksudnya? Pentong subuh. Pentong subuh Rai. Masya Allah ya. Isun rasa berdosa Rai ya. Yang Sing ngarane wong nom iki kudu silaturahmi karo wong tua. Sampai wong tua tekamene Kakang Isun. Pangapura kula ya Kang ya. Ora apa-apa Rai. Singarane manusia iku kabeh duweni kesibukan. Sebeli-beliane singarane silaturahmi iku wong nom karo wong tua. Mung karena sehubungan wong nome akeh kesibukane ora salah Kakang wong tua sing tekak ning wong nom. Maklum kayang konon kaya konon Kang ya. Waras sampean ki? Alhamdulillah Rai. Ponakan-ponakan pada waras. Waduh, pada waras kabeh. Kakang Batalumut priwen Rai? Rasa kaget sapendurat. Artinya ujuk-ujuk tanpa awe weru. Biasane ponakan sampeyan tekamene yen anak keperluan. Kiyen nganti keringet bebotoran rupane wanter takang sampeyan. Perlune sing banget Rai. Nomor 1 Kakang ki pengen ketemu karo sedulur nom. Iya. Sing nomor loro Kakang ki arepan bebeja karo sira wong nom kabeh.
Alhamdulillah. Arep bebeja Cak. Harapan bebeja jeraye ya. Ya mumpung sampeyan kabeh ana ning kene, iya beli. Berarti sing aran bebeja ki garapan duwe gawe. Garapan hajatan. Ponakan kita payu mbuh sing lanang mbuh sing wadon. Ya kapan tanggal pira toli tanggapane apa kono Kang? Apane? Ya jare sampeyan garapan bebeja. Disangane kakang garap ngawinaken. Yang ngawinaken brokatan anake sampeyan ngerasa wis dewasa kabeh. Rayi senajan kakang keturunane wis dewasa sing wayahe rumah tangga gak dudu hal mengonon ngupai bejane kakang karo sira. Ari kuwen keperluane sampeyane mene kuwi apa perlune Kang? Bebeja mau sira kabeh sing ana ning tempat iki Bayalangu ki ya padang rungu beli serening Cirebon sakian lagi gegeran Rayi. Cirebon lagi gegeran Kang. Bener Rayi. Anu keributan dudu bokatan pemuda-pemuda pada demo bokatan kenang bensinnya naik konon. Oh beli Rayi. Bokatan gara-gara solare nanjak. Ora Ari kuwen ki rameh nang apa ning Cirebon ya Kang? dadi gegeran dere para elang lan pinangeran ning Cirebon sira ki ngrungu beli bahwasane Masjid Agung Cipta Rasa beduk Sidaguri ki tabuhe ilang. Apa? Masjid Agung Cipta Rasa ka? Iya. Beduke ka beduk Sidaguri ka? Tabu beduk Sidaguri ilang. Ilang. Dadi kakang ki mene ki ngupai weruh. Masya Allah. Kude siapa sing nyolongnya ke kuno ya? Iya ya Kang. Mader tabu beduk bae ora ya? Lah artinya apa tabu beduk dicolong goblok temen sing nyolongnya ya? Ya toli keisengan temen si Kang wong iku. Ora sude open Kang beli buru-buru wajan karena rong wulan isun ora hadir ing Masjid Agung Cipta Rasa. Pirang wulan? Rong wulan Kang isun dihadir. Dadi setelah sira beli hadir rong wulanku Bayantaka sing jelas mah tabu beduk langka. Bokatan digedolan ning bocah cilik sing arane masjid akeh bocah lembut Kang. Yang mestine bahkan ning masjidku sekosong-kosongane masjid DKM iki selalu gilir gumanti. Bokatan anak bocah iseng kono Kang, bocah iseng kono. Wis gah duh Rai. Kakang makin garapan takon karo sira. Hari sebenarnya sira ki rong wulan beli pernah hadir nyumponi kewajiban yang sira sebagai kemit ning Masjid Agung Cipta Rasa ki alasannya ki apa? Alasannya? Iya. Alasannya rong wulan beli teka mana? Hari sebenarnya malah lara kini Kang. Masya Allah lara lagi lara kini Kang. Kenapa sira beli weruh ngupai weruh kelawan sadulur tua? Ya mater galarane lara cilik beli pati nemen-nemen jardak mah pengen istirahat Kang. Dadi singarane wong laraku Bayantaka ya seweruhe kakang ya boro-boro melaku bakasan lara tubuhe Bayantaka ki ngadeg bega ya kaya-kayane payah. Apa maning larane Bayantaka ngomong baik masih gelumantangan. Ya mulane nganggo tetek jadi Kang bokatan sepayang sempoyong ya gagian dijaga. Ku tetekane. Hari masalah tetekan mah variasi. Masih aktif menjalankan tugas ning Masjid Agung gak tetekan kunku orang pernah ketinggalan. Dudu hari sampeyan ilange tabu beduk Cipta Rasa. Dadak-dadak mene garapan takon tak garapan nuduh sampeyan. Dudu garap nuduh Rai. Hari sebenarnya mah garap takon. Lah karena sehubungan setelah Rai Bayantaka beli hadir ning Masjid Agung ketepatan ora suwe beduk mau tabuhe langka. nah isun kan wis ngomong rong wulan isun bihadir ning Masjid Agung Cipta Rasa. Ari kuwen tabu beduke ilange kapan? Ya hari sebenarnya mah tabu bedukku sekitar daurung minggu. Rong minggu ilange. Iya. Bahwa isun ora aktif rong wulan. Rong bulan. Jadi isun ulu bitaka mana pak ulu ilange tabu beduk sampeyan. Justru setelah sira beli aktif tabu beduknya langka. Ya berarti isun kan beli weruh. Lah wis gah Rai kader gakin makaro kakang ya.
sebab singarane sedulur iku eman-eman wong meduluran paribasane pegot gulu ning gajah ora bakal pegot wong meduluran tega ning warase wong meduluran ora tega ning larane tega ning larane mesti kudu ora tega ning patine rayi kakangku bahasanya mengkonon ora tega ning larane tega ning warase tega ning patine pribene secara bilangsung sampai ngundet-ngundet urip bakal mengkonon ya soleh kawruanan ning sira Bayantaka bakal Masjid Agung Cipta Rasa ya beduk sidaburiku tomboro tabuhe langka senajan tabuhe anak sejen sing nabu sejene Bayantaka senajan muni unine ora enak mulane tak tinggal soten los kongkon wong sejen sing nabu yakin barang sakin harap wong sejen sing nabu tapi tabu beduge langka kenang apa ilangnya tabu beduk tekane mene sampeyan wis garaye aja ngotot-ngotot aja ngancil-ngancil karena sira karo kakang kan sedulur ya jadi sing jelas kakang ora bakal memperpanjang perkara kiyen kakang ki beli garep melu ning wong Cirebon sebeli-beliane kakang ki memihak karo sedulur sing penting sedulure terang-terangan ya tapi bahasanya sampeyannya bikin kayang konon bakal bahasa mau konon tersinggung isune kakang tersinggung ya tersinggung dore-dore isun sedulur no dore-dore adi ngerasa dimban-ban ngerasa diopeni ngerasa dimomong sampai ngundat-ngundat Bayantaka kakang garap ngopi gambaran lamun Ki Ageng Pulau Rancang mangan sabrang mesti sing rasakna pedese siapa? Ya Pulau Rancang dewek sing mangan Pulau Rancang ya kula supaya saya kita sing pedes mah jadi Rai Bayantaka mau beli melu pedes ya beli melu pedes berarti siapa sing berbuat berarti kun sing diterima berarti kun sing bener-bener berbuat kakang kan beli nuduh karo sira tapi sirane sekaligus jawabnya kelawan emosi cangare abang seolah-olah menunjukkan bahwa dudu wong sejen sing nyolong kang kita dewek karena sampeyan sedurung-durunge nuduh ari wong dituduh ari wong beli ngerasa ya dituduh ya blenak siapa-siapa gak wis garaye menek kodeket gak susene merengkel ki sedulur gak kita make iya dudukin mas sampai akan bae bahwa yen Bayantaka iki ora weruh kejadiane ilange tabu bedugang kayang konon kun mah terserah Rai Bayantaka garap weruh garapan beli garap ngurungu garapan beli sing penting kaitannya antara sirap karo kakang iki sedulur wong dadi sedulur iku nang ya keciwit kulit kegawa daging ngerti masalah kun mengerti benak ning larane benak ning patine ibarate pegot gulu ning gajah aja pegot wong meduluran kang aja suwe-suwe kang kita negarapan kondangan ning tangkil harapan kondangan ning Kang Warhartono wis ya sampeyan balik ning balik ning kerangkeng ya masalah balik sampeyan balik urusan ning sira tukaran karo sedulur isin sampeyan wong tuane ngalahi durung-durung acan ngundat-ngundat iya kak doro-doro kitane adi sedulur nom ngerasa diopeni ngerasa digendong-gendong lah ya pujaran kono iya beli garapan ilang beli siapa tahu kita sing ngemet bakal wong ngerasa dadi adi sing ngerasa digendong-gendong berarti kudu ngargai karo wong tua sira bakal sira orang ngargai pada karo air sujud dibalas lawan air tuba sira lah pokok kita mau usaha toh dongol maning beli bara-bara ning guriku kita ngomong ngemet kabur beli kan kita ngomong ngemet kabur beli kayak kaya mah dadikin marayi kakang beliar memperpanjang perkara ya sing penting lamona Rai Bayantaka beli rasa ngemet beli apa-apa tapi tulung todokakan siapa sebenarnya sing jokot tabu beduk mau kakang batalumut adine sampean Bayantaka terus terang karena sampean isun dewek ngerti setengah dukun dari kakang Bayantaka lumut
sebab kuncen asem rungkat. Singaran asem rungkat ku dadi jujugane wong kok ya. Dadi weruh gak pantes lamun adi sing berbuat keciwit kulit kegawa daging anak cara kadata sawala wong nom sing berbuat kadang-kadang wong tua kegawa kawa. Ikulah bakal sira ngerti. Akui isun sing ngemet tabu bentuk. Nah, ya telu terang-terangan bae, Kang. Isun sing ngemet tabu bentuk si daguri Kang. Arepan ngomong apa sampean? Bakal sira sing bener-bener njokot tabu beduk mesti kakang beli tega lamun sira di penjara ya dilanjutkan ning perkara ning persidangan Kesultanan Cirebon Kirai kakang beli tega Tabu beduk tekang di penjara. lah apa sira beli ngerti bakal wong sing jokot milike wong sejen berarti ku tandane apa nyolong Ya beli ngemet kita mah. beli ngemet oh tadi dudu Rayi Bayantaka Iya. sing ngemet sebenarnya siapa Lancang. ya Rayi Bayantaka lepas sing jeratan hukum Los pula rancang si ngemet ya. jadi aja dume-dume siraki pulau rancang awake gede kaya kebo Waduh. bakal wong kaya kebo iku tulung senajan awake kaya kebo tapi sing duwe pikiran Nah, ngomong setua-tua begini. Tak akui ya. iya Kita sing nyolong tak akui. bener sira Ya, kita sing berarti ngomong. jelas siraki bakal terjerat hukum ngerti Tapi kita nek oli perintah dikongkon ana sing ngongkon. kan sing dase gundul Tutuk kian sing empat ora. nah kian sing kaya poklot Beli siapa sing ngongkon Kakang Oh. Bayantaka. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Kita masa kadar berita. Dia beli kok. Pinter berarti sira pulau rancang. Tadi kayang konon Kang masih mending sampean balik kin urusan pribadi. Rayi barang setelah jare pengakuan Ki Ageng Pulau Rancang bahwasane Bayantaka sing merintah kakang kecewa duwe sadulur sira Bisanya kecewa? percuma sira dipondokaken ning pesantren Singawi cilik dididik kongkon pinter Iya. tapi ternyata sira berbuat kerdil sira Berbuat kerdil. Iya. Kanggo apa dipondokaken pesantren? Bareng gede sampai tua dadi kemit. Kanggo apa dipondokaken sampean? Kudu dadi imam tah. nang bakal wong garap nyolong ya nyolong sing kena kanggo kumadiran nyolong motor garong bang ya tapi sira nyolong tabu beduk senajan barangnya berarti tapi gede hukumnya nah. Ora berarti dunia harta beli berarti isun pengennya tabu beduk tabu beduk iya bangsa rombongan kiong kopong gitu tadi kan mengkenen sampean sedulur tua kula sedulur nom Iya. mang saya kudu-kudu tukaran karo sampean ya bakal aja kudu tukaran ya kacung Bayantaka aja sampai terjerat hukum ning para pinangeran wis neh tabu beduk sing gawa kakang siliki lepas sing jeratan hukum dudu kaya konon ari sampean ki bela wong Cirebon bela Pinangeran ki piben artine sampean piben maksud dari sampean kakang ki pengabdian Bayantaka pengabdian singarane wong abdi bawahan karo pimpinan ya selalu patuh taat segala aturane ari sira nyolong tabu beduk ari sampean tekamene dikongkon sapa dikoncong Kanjeng Sultan dikongkoning Kanjeng Sultan iya sakian dibalakaken dikongkoning kula nurut pri sampean balakaken apa ari Kanjeng Sultan ku apane sampean ya wong sejen dia len iya ari kula ning sampean apa adi nurut ning adi apa nurut ning wong sejen apa sira dianggap kalah Ya. kongko nuruti ngadi beli mungkin sotel lamun nuruti ngadi lamun adine wong bener Ya, iya, senajan wong sejen dulalen tapi karena tingkah yang bener wajib dibela isun takon karo sampeyan takon apa maneh arep panuruting wong sejen arep panuruting sedulur sira ngomong apa ngomong apa Ora. Rabe dewek bae bocah. rongokna ya
nurut ning adi sote lamun tingkai bener isun ora takon tentang bener isun pengen takon karo sampeyan iya nurut ning wong sejen apa nurut ning sedulur nurut ning wong sejen ya beli bener wah beli bener sampeyan beli bener jawabannya beli bener sedulur pelimpan kudu ngarani sedulur lemah soak pencuri goblok pengen takon sedulur karo wong sejen abot ning wong sejen Kang singaran lara makang bokatan sampean lara iya dudu wong sejen sing ngobati iki sedulur kenang apa nuti wong sejen oh iya ning nangger bae sing ya wis balik maning kita nuruti sedulur temenan nuruti sedulur iya yakin ora bisa robah iya nuruti sedulur lamun sampean nuruti sedulur balik ka maning ning Cirebon sampai akan karo Gusti Sinuhun bayang taka bakal teka ning ke Cirebonan wis balik sampai balik mana balik kok susuane munclak jadi kokon balik beli bakal balik bayang taka bisa lebih bakal balik tua ke kita kau sila tekong kosi pokoknya sampai nurut duit mangsa wong tua kudu nurut karo wong enom sebaliknya wong enom kudu nurut karo wong tua isu nurut karo sampai yang nurut patut jare sampai ngakui tekakui isu si nyolong ya wis bakal sila ngakui sila nurut balik kena sampai ke sekedar perintah iya sekedar kokonan sampai ada tuan ini ngalai wis tukuran baisin balik loh isin tamu sampai ada sing sadar isin sirale kupeng dadi nang dilalikan siraku suwe-suwe wong tua kang untak kenek ku goblok waduh sing heling ya sampe hendak temen bokatan duraka wong nom karo wong tua wis kudune kurang ajar sesene petak samblang karo kina pas lah dianggap kita wedi karo sira siapa mau ngomong kiri tunjuk ning wong dawuk sakiri krong kiri ya maju kang sampeyan kok oh dia ambekan dikit harap dibalakakan beli lamonan kita bikin balakakan priben sampean aja ngilangan kesabaran wong dawuk nang sira ternyata sampean bela wong sejen tenimbang sedulur during gunung ana puncake abot ning wong sejen tenimbang abot ning sedulur wong sejen karena bener sedulur karena tindakan yang jahat gawe wirang mencoreng muka yang kakak berarti jelas dudu wong sejen sehingga penjeblosakan kita penjara ternyata wong dewek sedulur dewek sehingga penjeblosakan bayang kakak lagi cilik rebutan banyu susu sakin rebutan bebener bok menawa dadi dongangan yang anak putu antara sila karo kakang tarung jago di sejeroning kurung egois yang mengkono sampean kakang itu kakang sing egois tapi sila berapa sampean bikin balik tak bukti kapan waktu cingeling doyok silaku cingeling wong doyok dari pengadilan kenapa silaku menang lawan beliau bokat pengen rubah ajar menang Kus balik ya Kus sik suasana nguntak umbar bokatan pengen beru dolanane oh dikit pengen beru sila aja mencampuri urusan yang kaya campur-campur bokat kejahatan gede sila mader beru muntelung jurus dolanane bayang kakak salah suci yang contrik pusaka lepasin serangkane ngandrakakan nelan salah suci yang korban tak ladeni nang sirah kurang ajar sesuai sing elit waduh
sampeyan sing juara kalah. Sendalannya lah tuku wingi sampai petak. Ayo nang menang dorakan yang lawan wong tua sirah. Wis doyok ta Mas Bro. Balik bisa sampean ge. Beli bakal balik. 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 Bobok dibobok. Kurang ajar. Lah. Oh. Sedurunge gawat tabu beduk ora bakal balik ning Cirebon. Sedurunge sampean nyangking gula. Iya. Dibalik ning Cirebon. Iya. Aja ngilang kesabaran Bayantaka sampean. Arep ngadil kenapa Bayantaka? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya karena buku wa iya karena stain. Hanya pada Allah isun menyembah. Hanya pada Allah isun berpertolongan. Ajianku Ledek Sayuta. Led Sayuta. Led Sayuta. Kula mawet dibae Kang. Bakal sampean dibakakan digledek sayutaku. Melaka samber gledek. Aduh, sampean mah. Nyebut Kang, nyebut. Nyebut Kang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Sampai ngentokakan ajian gledek sayuta. Mendika wonge. Waduh Kang kabur kok. Aduh Kang kabur. Kakang Batalumut kan kaireng gesang kayak kebakar ayi. Ya kuwenku kena hadiahnya sampean ku lho Kang. Kena ngapa ayi kana? Pada gesang karo Kang. Kena ngapa ayi? Sayuta, ajar gledek sayuta. Kena gledek sayuta. Kang Kakang Batalumut kula hilap Kang pangapura kakang aduh. Waduh, lagi kabeh ayo tiburi ya. Bukan apa-apa. Ayo tiburi. Aduh, Den. Uripe siun ki Den, jare dia lagi ngaulang Den. Ai, kaulan ning endi, Bi? Jare dewe ngaulang ning Ki Ageng Batalumut. Batalumut. Iya, ning Krangkeng. Oh, daerah Krangkeng kono ya, Bi. Iya. Ngomong anak telu ki sira Den. Akeh temen. Iya bocah telu. Aduh ini siwan nok siwan Warasmi. ibu siwan Warasmi. ajailo digawe kursi aja ngaula besiwan Ya wong sekali-kali ganti aluan dombreta wedan. Ngomong bocah telu ki Den. Lanange loro wadone siji. Oh, dadi lanange loro wadone siji. Iya. Pertama Surarasa, Suryajati, Sing telu Suryawati. Oh, sing pembungsu dari wong anu mah Bontot. sabarina sabarina ajailo aja kalene usaha
enggak, masih digawa-gawa terus. Pengen joget tapi Mau enak bokong. Mau kapan ngomongnya Rus? Watak kayak bocah telu ge sejen-sejen jeratnya. ya bagian sekeluarga gaya Pak. Kayak kakaknya Surya Rasa Surya Rasa. Wataknya Wataknya doyan main. doso Pokal. Aduh. Kayak Surya Jati. Musik seluruh apa? nah Kayak ada Surya Jati priwe Bi. Embu sing diglatiku apa kayak mah ilmu bae bocah karma. Iya ya ingat Jarang ning omah. miang-miang bae. Iya miang-miang bae. Nah ada sing terakhir Nah, si wadon Suryawati Suryawati penengan bocah pendiam. pendiem. Awas Pi kadang-kadang pendiamku duluwer. Luar siapa? Ya. Suryawati senok wajang lamun baik Siapa kuno Bi? Kin yakin Suryawati Ya, aku saya urat yang ada. iya lagi ngenes bebu bocah ngenes siapa ya harus Aja lagi ngantuk kuno Bi. mantuk ya. Terus bapak ngorah mana sih kita mah aja maning tabuan anak mau getok batok kecoget Wong edan berarti. lengan kosim lenos deh Piang kosi matane melek beli merem beli. picak caranya gak enggak Sendu. harus menang garus Suryawati terus babangon Lagi apa-apaan sih Bi? terus bro pertanyaan pan anak kau disenok bro ala bibisi mana mau ketok ibat gitu terus babangor BBC memang seneng dewek baik. Sampean mah berak-berak baik Bi. bakal wong urip iku aja diambil pusing no bakal wong pusing sesuai nama kayak kering Urip aja wong pusing, wong pusing nah ulang bibisi wan kal pentakon senokku sedina king lamun wis oleh rong dina iki nang apa mikir apa senok Ayah mikiri Rama BBC One mikiri Rama Suryawati dilawaning lamun sabandina mikiraken Rama bantal lumut langkaning panggonan Rama kubi langka ning omah langka wis oleh pirang dina wis oli telung dina kiyen BBC One sambat-sambat kaya belimu tadi senoki menang lawan menang iki lagi mikiri ramene sampean wadir ning Rama Bi toli ora ilok-ilok Rama ku memangkatan beli ngomong ning Suryawati Bi beli ngomong beli wawara beli wawara ning Suryawati BBC waduh ya Mama Hartono memang pada tuan rumah kalian kenal mati yang pinter no kira anak saya ya bener wong dadi anak mah kudu kelangan apa maning pun sipate wong tua wis tua pisan
Barang anu ramene sampean wis tua kepengen bae bolak-balik ning Cirebon. Toli mungkin temen nasib Suryawati ya biya. Riwen sino. Urip ning dunia wis mau ora duwe. Iya ya no. Duwe kakang lah kasih ngeman bi. Duwe kakang loro lang kasih sayang yang senok-senok ajar. Duwe wong tua ya garis siji ora bi. Arep menes besi ka mancing mani banyu. Wah. Jagati males bakal balik ke rumah. Ya males harus suaranya kayak kono. Priwe sih Mas? Dalam rumah kayak ibu bonteng. Bahkan kayak kono ku mas sampean kuno mah. Iya ya ma. Dalam hati kayak wong edan. Ya Allah kakang. Di wong tua sih wis tua. Tuli singaran penyakit di waras-waras maning. Ya periksa mana Mas? Dirongsen. Rongsen pirang-pirang rongsenan. Lagi pada apa ini? Mulane kakangnya ku aja nyewot bae bakal pengen waras mah. Beli nyewot teh priwe nok ari mikiri sira tuh adi wadon bisa molah. Rama wis tua. Umak kayak ibu konten. Ya Allah kakang Suryawati masih bocah ya dulu ngerti ning polahanku Kang. Paling gampang di wong wadon usaha ku ngerti. Paling gampang wong wadon entut ya apa? Entut. Ya paling gampang sampean. Siwane maning ning majikan sentut rong entut. Ya artinya kah? Paling gampang kerjane wong wadon. Iya. Ya salah, si paling gampang sampean. Wong sejen mah doya adi wadon ku gawe seneng nih sedulur tua. Pada mangkat di Taiwan, ing Korea, tapi majikan sira. Kakang sakit dia bisa ngobat-ngobati acan. Ya wis iya Suryawati ne gelem molang kuli bebaso ning Mama Hartono. Aja masa pira gaji aku. Entong kong yayang pepeng bae no. Udah dibujang ning Mama Isma. Percuma Ya si mula apa kakang? mangkat ning Keramat Tunggak. Ya, Jakarta. ning Jakarta. Ning Keramat Tunggak. Ning Keramat Tunggak. Lamun beli diterima? Diterima masa urung apa kapan sira manok. Ya wis ayo be pada mengkeramat yo. Sampean ku ramat-ramat sampean ku yang gila-gila temen anapan ramat-ramat ku. Kongkon mola pari lur duit. Ya wis senok Wan. Senok ning Keramat Tunggak, siwane ning Keramat Gonggo. Cih, Ramat tunggu ngendi ku daerah ngendi ku. bisa nembang beli sira. Cih, kok nembang. Wong kaya manok zaman iki mah gampang. Lamun kekayaan bang jare ramat tunggu pesan bagian senok luru duit. Emang. Ngel ku mod di siji didol. Bakal mau ngeluru duit belajar ngaroke kayak bocah zaman sakieu ka. Yang duwe kakang ngongkon di kongkon ngamen mang. Mama Hartono kita monik ya ini. Ya wis karo ndaga Mama Hartono maning anake sedulure. Sing Jakarta pada teka. Jakarta ku. Kuno. Ku bareng anu ki miminenti di kiar kaulan. Sing luar kini nok memilu nanti ku. Mimi nanti ku sing luar. Ya iyalah. Ya srok jare Mimi nanti badhe kaulan karo Mang Kosi mana kekasih. Pangkurmu ceki. Mangkosim gua ngendi sih? Wong gadingan. Tutu kakangnya Yaya Bang Ben. Pakasirane bisa nembang ki. Bapak tuan rumah ku jar nanjak. Ya re wong arep kaulan mak kok nanjak pe dingin Mimi nanti nih. Jangan sirane bisa beli si nembangnya ku. Kecil pengennya jaluk kayak apa? Ya, Klasik kanta. Klasik kon lo. Saidaan. Mama Isma kami minenti pada sawer. Mangga. Ya iyalah. Arep kaulan je kuno kakak. Cuma penembangnya sirane ku garap penembang apa idane ko. Yang kok Mimi nanti ya. Nah, ditarik-tarik pucak dia gila-gila. Kok dupai dalan dingin kanggo Mimi nanti ya Bakal kakak. papat pinter kula mau wis buru dewek. Kok Bakal nyogok geni ke. Ana sing lagu colong-colongan anak. Bisa. Terus bubur apa bubur putih anak. Bisa. kok ke joget. Tanpa jero anak. Terus apa mandi indah. Pokoknya joget ono. Pokoknya kepek lu.
hari judulnya kelingan kampus ya kan bang debek mabli bisa iya kating weruan ayah yang beben wan nanti mabli bakal ngangkut duit rupiah sawerega ngangkut duit apaan realan mangga ulang setia janji setia janji maksudnya mah bareng-bareng janji kuno bareng-bareng janji toh iya weruning lagu beli weruning judul kita kan iya ya apa cuma tuh be Mimi Nenti pada kaulan oh Mimi Nenti gini takoni kaulan ya apa ya Mimi Nenti mah kaulan apa saweri uje oh aku kejamin kaulan priwen mi bisa dibalikakan arep sasar orang kok waktu di Arab atau di luar ki kok siap bisa balik di Jawa mana kok ada rezeki Arab sawet di Wakosim ya sawere ning Wakosim ya khawatir sira kebagian iya Wak bagian Wakosim iya sakit ibu dan tinggal melaksanakan aul beli apa-apa ngaku dari alat iya dolaran yuk nangken lagu mah apa baik sih enak lah lagunya apa baik apa iya ya wis sing enak bubur beyami ya bubur beli apa-apa bubur sok iya bubur ya iya